neng ngendin gon kunggolei kentir tenan to bot apote mong pengen ketemu najan apa tak lakoni bro mong nuruti karepe ati arep ngono kendir-kendira dhewe saiki ketemu kowe teko ninggalake aku kaya sumedha ati metes nelosi pipi pipiku yen pancene ora tresno waya kandha ketake gegelan karo sing prasaja bedangane aja gawe gelo ati aku ora bakal ngundeli kaya ngene lelakonku ya rasane dhewe biyen ngopo kok dadak ketemu mulainya ketemu ini ngajak-ajak kancane ben ngerti bareng gelo nesu bingung dhewe pancen iki tinggal aku gawe gelo ati saklawase krungu Mbak Yu wis saya di pisu-pisu Mbak Yu lho. Ngopo? Lah kuwi mesti ra diangen-angen karo bakule pecel kono to, mesti. Oh, cah ra kemalaman. Eh, kemalaman lah genah nek ndelok swarasane tembangmu. Bakul pecel kis mati ndek setu kok jek kok kandhake wae iki. Dadi klehmu gelo iki mergone bakule pecel. Ora masalah baku pecel, iki aku ki bebek mikir kahananku. Kowe iki malah nyelo-nyelo njaluk panjer iki lho. Lah aku tanggung jawabku kepiye wele golek tak kon golek aku ngene aku dikeprui wong sak. Aku tekok sing mbok goleke apa wae? Kajang, kajang. Terus kerawitan. Kerawitan. Ya. Dekor hias. Dekor hias. Tubuhan, tubuhan. Ha iya. Nek konsumsi rasah kowe. Sak pasrahke Mbak Ragil Sulastri. Oh, konsumsine. Ha terus iki, terus iki engko iki kepiye? Wis ngene. Timbang aku ya malah ben tambah mumet sisan. Aku wis ngetokke dhuwit 4 juta lho. 4 juta mbok kok manjuri apa wae? Lah kuwi mau ana tuwuhan ana dekor ana sembarang kajang panggung. Kowe wis entek 4 juta. Nah, ya sik entek 150 kok. 4 juta kok jurnek pas 150 iki kepiye? Lah sing penting kan DP kan ya tanda jadi ya sak-sak itu. DP ini kita tak nengke 4 juta kita DP ini. Gue dekor 1000, tubuhan 500. Yo, terus yang pengrawit kita 2 juta. Pengrawit kita jaluk panjer yuk an. Lelah ke kelompok raya kita. Lelah konco dewi lo jaluk panjer kita. Lelah lah coba kita jenenge kita mau kesenian kita duwe rego kok rumah sana kita. Berarti yang bayar ya gue kita somben. Lah yang bayar rumah sana kita tenaga kita wong ojo ojo seneng mangan tenaga nih wong. Ya wis. Iki 5 juta. Diko manjeri kabeh sempeting kabeh tak pasrahe kowe. Aku sih sansing mumet. Lho kalau lah terus iki aku wingi pas arep goleke panjer kowe, goleke kowe barang kowe. Heeh. Banku bocor. Ganti ban. Mare kono ganti ban. 250. 200 kok sisa bali. Wes. Yes kena. Wes mung sono. Taruh to ki. Ditioni gondoyani. Thank you.
Lah Kang Mas Petro. Enten apa? Lo. Kok enten apa? Kados pundi? Pun ketemu karo Kang Mas Gareng to? Lah terus nek ketemu kali Kang Gareng ajeng napa? Lho. Lah nggih, tak tunggu. Panjenengan rak wis ngrunut kapan anggone bakal mahargya putrane awake dhewe Lengkung Kusuma karo Nalawati. Selak ras ronto lho kepengin kaya ngapa endah senenge bungahe ngatiku anak kungkul dipahargya tamune akeh banget. Nggih, Kakang. Kula pun mboten sabar ningali ponakan kula dados manten Kanjeng Ratu. Lho, ya mangkono to. Nggih. Lho. Do bingungi dhewe. Lho, lah ya pripun to? Kok manti kok do bingung. Lho, sing kamu bingung njaluk panjer, sing kene bingung. Lho. Ketakok keterangane. Ora mung sing tak rasake. Kang Mas Petro. Lho ya lumrah to aku minangka ibune. Nak yen ke kaya ngopo? Ngeten lho Den Ayu. Senajan to panjenengan kuwi ya bojoku ya garwaku. Nanging jenengan kok ora mudeng sing tak rasake iki apa? Lho, mula enggal diwalakake mawon. Kula nggih pengen ngerteni menapa to sejatine kok rada beneh sok sajak beda kudune arep mantu, kudune rak ya seneng aten lho. Nggih, bungah kudune. Mantu bungah ki nek jumbuh karo sing dikarepake. Lho wong Lengkung Kusuma wis tresna karo Nalawati, awake dhewe wong minangka wong tuwa ya gari anu tot wuri wae. Ngeten lho Den Ayu. Lho, kepiye? Kok sik to kok malah mayu rono mari. Aku rak ya malah dadi bingung to ngene iki. Kakang Petro iki lho mbok wis waloko wae ana apa? Ngeten mawon. Lengkung Kusuma mang timbali. Oh, Lengkung Kusuma ditimbali. Nggih. Lengkung Kusuma. Putraku Ger. Ger. Wes. Kene ditimbali ramamu kene rada nyaket kene ya. Ngat muri sang parotes muniro kamanungsan kasrepan tingkaing sok niran podo ka niko Kusuma pun sowan mriki. Wah salon ngantene lho bagus e putrane sapa lho. Lah nek genah Lengkung Kusuma genah bagus wong bapake ya bagus e kok ngene lho. Lho. Bapake bagus cekli kok anake ora bagus ki po. Oh sapa sing maido kok ngono cekli jare. Wis aja dipirengke ya nggir ya. Kanjeng Ibu. Iya kepiyengen. Piye le? Wonten wigatos menapa dening putra Lengkung Kusuma ditimbali katimbalan dateng Pak panjenengan Bapak. Monggo. Ngeten le Den Ayu. Kula niku jane rasane iki abot. Abot arep mantu. Mantu piye meneh? Lah Prabewa, Prabu ya sampun sumadyo sedaya mboten wonten ingkang kirang kok. Penjenengan kok jenengan ki ora mudeng apa sing tak rasake. Aku al ngomong anak lanang ki ora tega jane. Kula niku rak garwa sigarane nyawa. Lah napa-napa nggih kedahe pun anu blakakaken ngaten lho. Ngene lek. Lho. Enten apa to Kakang niku jane? Aku kok carane ramamu rada beneh ki lho. Wonten menapa to, Pak? Ngene lho, panjenengan niku ngendikan kanthi terang terwaca. Kok kula ngantos bingung. Calon nganten aja digawe deg-degan. Aku ki jane pengen prasaja pengen ndang piye kowe gendang ngerti ya ben ndang ati ngaten lho Den Ayu. Lah nggih. Monggo menawi panjenengan nika badhe paring pangandikan kalih putra lan dalem nika. Ngene ya, Kong. Nggih. Pripun, Pak? Kong, ya aja dadi atimu ya, Le. Nggih. Kepeksa iki Bapak ngendika karo sliramu. Mbok kula nggih kersane krungu rada mriki ngeten mawon. Den Ayu. Menapa hiburane kirang? Mangke kula padoske hiburan. Nika malah Kakang Mas Bagong lak pon sari. Bapak Hargian bar pasugatan wis kabeh hiburan wis beres le. Wis diusi palikmu Bagong. Ora mung timo campur sari kok malah campur bawul barang. Lah nah. Lah napa tambahi gambyong? Lho. Gambyong. Pake gambyong. Eh, gambyong kok ora mung cukup 6-7. Pinten? Engko wong sak kelurahan kon gambyong kabeh. Oh, nggih.
Terus bila perlu gambyong jreng. Oh, okay. Gambyong jreng sing nganggo ngene-ngene kae. Lho. Ngene lho Den Ayu. Lan kowe lekung. Nggih, pripun, yes. Pak? Pomo bahasa Indonesiane dengan berat hati. Dengan berat hati. Bapak ki ngomong karo sliramu. Ngene ya, Kong, aja dadi ati mungkir. Jane bapak yo ora tegel ngomong iki nanging iki kudu tak blakake karo sliramu. Sak temene nggih. Daupmu karo Nolowati kuwi. Nggih, kapan-kapan. Minjang menapa menika lho. Tanggale pun ketemu to, Kang. Nelo Den Ayu. Daupmu karo Nolowati kuwi diwurungke, nggih. Suram suram dewang koro kinten lermangus wakang ayon tenu ilang memanise watanane rolayung umel ku temrah nyomaratani ramamu kleru. Bola bali duwe bapak kok dagelan. Mbok jenengan niku ampun dagel to, Pak? Dagel piye to, Le? Dagel iki nek tanggapan. Bengi iki ora tanggapan, Le. Lah niku ora nek itungan niku ora dagel iki, Le. Ngagem ngapusi kula diwurungaken. Nggih, mengke jenengan. Mbok ampun dagel to, Pak. Le, Kong, bapakmu iki wis tuwa, Nger. Bapak iki ora guyonan. Kuwi sak temene. Ngene lho, Kong. Apa sebabe sliramu diwurungke daup karo Nolowati? Sak temene Pak Demu Gareng ku wis nampa panglamare saka Sinuwun Ngastina. Nolowati arep didaupke karo Lesmana Mandrakumara, Nger. Oh, Nger. Dadi Pak Demu ki mau wis malik kiblate. Mula Pak Demu ku pomo ketemu aku lak becek tenan. Wong setungan dadi lho. Diwurungke, Nger. Lajeng menika kados pundi, Pak? Ya ngene, Le. Aku njaluk sliramu sing gedhe atimu. Ora usah semlang, Le. Tak goleke bojo sing luwih ayu saka Nolowati. Kaya bapakmu ki nyontowo. Bapakmu iki mung punakawan nanging iso duwe bojo ibumu. Anak ratu lho, Le. Putune putu ratu kowe iki, Le. Ora usah semlang. Putraku ngger lengkong kusumo. Ora iso gitu, Le. Sing ketemu yo sanadyan kowe iki ditolak karo Pak Demu Gareng karo Nolowati. Muga-muga etuk ganti wanita. Lah ngono lho, Le. Kowe sing mbok pilih bocah ngendi? Sing ayu, sing pinter tak goleke, Nger. Nanging kula rumaos kuciwa nika. Kula sampun dipun wirangaken kalih Kang Mas Gareng. Kula nggih mboten trima. Kanjeng Ibu, Bapak, piye, Nger? Tresna menika mboten kados barang ingkang saged dipun liru. Tresna menika kanugrahan paringan saking Gusti kang cumondhok wonten ing satelenging ati kang suci. Badhe kados pundi tresna kula menika mboten saged kapisaken lan Mbak Yu Nolowati, Bapak. Nanging sliramu ki wis diwurungke, Nger. Ora ana pengarep-arep meneh. Nolowati ki sarep didhape karo Lengkok sapa? Lesmana Mandrakumara, Le. Wis trimo ya. Wis jalane aja cilik atimu, Le. Wis ngeten, Pak. Kowe kudu gedhe atimu. Tapi ya, Nger. Gedhe atimu, Nger. Ingkang dedhaupan menika kula napa panjenengan? Ya sliramu to, Kong. Kedahipun panjenengan menika ingkang nuruti kekarepan kula. Mboten kula ingkang nuruti panjenengan. Lho, nek jane bapak ki ya pengin nuruti apa sing mbok karepe, Le. Nanging iki kahanan sing dadekke kaya mengkene iki, Nger. Pun ana ing bapak. Neten mawon, Pak. Lan Kanjeng Ibu. Iya, kepiye, Nger? Menawi to bapak mboten remen yen to anake seneng menika, aluwung kula tak mati wae. Aja kaya ngono to, Pak. Kok cilik menatimu to, Lele? Ibu mung siji lengkungku. Anake metu ditampik macam wedok kok pilih mati iki lho.
aja kaya ngono. Kula menika mboten saged gesang. Mengko ana wanita liya sing luwih sulistya ing warna to nggih. Mboten saged kan. Aja kowe mangkono pun ibu. Kula mboten saged gesang menawi mboten sesandingan kalian. Mbak Lakum. Aja cilik atimu le tak goleke sing luwih ayu sing luwih pinter le. Ya manut bapakmu ya. Aja kowe mangkono to. Mboten wonten ingkang saged ngliru. Tresna kula kalian Mbak Yunolawati, Pak Kanjeng Ibu. Kos kepiye karepmu? Alung kula tak mati wae, Pak. Oh, pancen kepen mati yo, mati kok nggih. Anak ra iso dieman. Wong go ditolak cah wedok kok pengen mati ki po ya enek. Kakang Petro. Das pundi jeng ayu? Anak siji kok malah ditungtungi. Arti perjoyo. Loh, ya anyar toh. Mas, gue pengen mati mawon. Tidak sampai pengen mati gini sebuah. Dah, kudune rak ngeh direh-reh kaya kula wau. Orang malah diimbangi arti perjoyo. Sak niki ngeten, kula ora trimo. Anak mung siji, lengkungku semua bagus kaya ngono. Kula kalih penjenengan iki bebrayan wis suwe lho. Lajeng? Terus no kula niku, terus kalih penjenengan iku tuwuh mergo saka lengkung. Lengkung penjenengan badhe pinjam perjoyo, aku ora trimo. Sakniki lengkung kedah pinjam upati. Ampun wangsul nek mboten nganti lengkung kusuma. Wah, cilaka iki. Pun kudu mian goleki. Kong, mulih wae. Yo pecato yit mane kingkin kambah marge yo Yentan nyanding nolong.
jagat Dewa Bathara. Dosa menapa ingkang kula sandhang ngantos kaganjar lakon kang kaya mangkene. Dhuwuring tresnaku paribasan ngungkuli langit nanging tibane malah wuruh. Duh, lengkungku sumo, lengkungku sumo, destun temen uripmu. Ya, kaya ora ana paedahe anggon kurip ana ing alam dunya kini. Putra Pandu Toto Kedewi Soyo Indriakso Soro Maru Tok Pong Paono Pono Marko Sami Rono Lan Warayang Ponto Paiwisian Kulingan Limo. Oh. Sumaku bali takon kowe kuwi sapa yakso. Aku teko kala kendir menjalin, Gus. Bali. Dudu watak ing satra yen kudu bali. Kepada kami tolong bantu dulu. Maka jerohnya mau beranjangan. Gigit sungguh aku. Dadali dong, Bos.
Sambat Moris Sang Parotes Mundur Kamanusan Kasrepan Tingkaing Mungsuk Niran Podo Kadang Pot Ora Pangling Anggere ambune bakaran pohong iki mesti tedak turune beda. Gue nek ngene terus kesel tak tambanane lho. Yo polo pandu utuku ngel yo mulung mangung sipleng kung kusum kan darwo rada swara anyit dikara grek kahuri sang lengkung kusum. Aturaken kuning panun ingkang tanpa pepindhan dumateng paduka menawi